wong tua dingin. Apa Mama Inisa mangga diantos. Mama Egis mah lewat pokoknya mah. Sing duwe tetep demen Mama Nisa. Arjuna tetep bae demen mengkene temen rasane demen wis ana bile kok demen wong duwe rabi kok mesti blenak pisan mesti ora Mama Nisa tulung aku nang lestri sing mah demen wong duwe rabi sopane kebayang ning ganteng perasaan sun keganggu yen sedina beli ketemu kelingan kenang sopane sopan kenalan ning siapa ini bos wong pelawangan tanggane dewek bayarane tulang kacang iya wong pelawangan Kang Keling, nanti Kang Keling ya. Wong pelawan. Wong pelawangan terus. Kang kula ngerti sampean wis duwe rapi. Semula sepisah kula ora bisa lali wong pelawange terus kang kula ngerti sampean wis duwe rabi sewulan sepisan tulung kula pilih kanan najan ora dikawi tapi ikatan batin wong pelawangan kula rasa prihatin kelingan janji kang dingin beli bisa diilangaken tetep bae demen ngurupi mana ini mengkene temen rasane demen wis ana rapini kebayang ning gantenge perasaan sun keganggu yen sedina beli ketemu kelingan karo wong pelawangan sing paling borang dewek sing paling eman dewek apa sampean 15 ning kula kang kula ku demen banget ning wong pelawangan aja ning sewe maning pak Pak Tuhu
ora dikawi tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan janji kang dingin. Oh anaknya nyusul delenggah, ayo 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 beli bisa dihilangaken tetep bae durung kita kena mangkene temen wong lawangan demen wis anasi kaya nang ya soalnya lagi sawet dingin no aja nangis dingin no kita kena wong lawangan wis matur kesuwun agar temuan iya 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 kelingan kenang sopane kebayang ninggal tengah perasaan sun keganggu yang sedina beli ketemu kelingan kena sopane matur kesuwun kanggo wong lawangan.